Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kepareng murwaning kandha kawula ngampil kamardikan sagunging para lenggah. Jer nembe sami sekeca kemawon kawula wawan pangandikan. Salam hormat so bekti kula kagem para sepuh dalapini sepuh, para pepunden, para pangamban, pangambating praja kang minangka dadya satriyaning negari. Sedaya para pangarsa praja saha handika sami wonten ing madyaning sasana pawiwan punika panjurung pangestu jinadong ing tangan kula iku pratikel saga panyaluwi tansah kula suwun. Mugi sagunging pilenggah sedaya nuju ing karsa budi daya murih rantaman adicara piniji lumaksana ning Siatmaja Pinanganten Putri tumuju wonten ing sasana Rinenggo. Dampar denta kursi gading dampar kencana. Sedayane samiya sawega ing gati lan satata ing diri. Hanyekseni lumaksananing Siatmaja Pinanganten Putri kadherake marang panjenenganipun Rama lan Ibu. Bismillah. Bismillah asung puji dumateng ngarsaning Gusti kang satuhu welas lan asih. Bismillah mangolah-olahing raksa gambuhing cipta karsa budi nuhake karya sakala akal bakal minimbuh marang pangangen-angen agunging mastuti nuju ing ares arining napas napus kang ngendhalane kang den udi. Maneka kelawan waraning adicara mangke sinten to kang badhe haniti pirsa lamun lumaksananing Siatmaja Pinanganten Putri tumuju wonten ing sasana Rinenggo. Ya putra pringgonani Kang Mas Arya Gatutkaca marang Pergiwa. Suta teka pira Kresna sang Parta manahar amuji saktinira ing ujaran mang sesemu anggar cita. Katingal katonana ganda arum hambabar angebaki jroning pawiwakan
tuhu punika tejaning Siang Kaja pinanganten putri ya kusumaning ayu elok Miftahur Rosida. Sami dipun dherekaken marang panjenenganipun Rama kelawan Ibu. Kang sami hanggul wentah wiwit alit nganti dewasa. Bapa Winarka dalah Mami Hidayat. Sangsaya dangu katingal sangsaya cedhak. Lumaksa tumuju wonten ing sasana rinengga. Wangis jroning tias mandelong kadya pecato yet maneh kingket kambah margiyo kung nalongso ananutuh diri balong pakel gembak gunung katon ana wanudya katingal kang loro cacahe katingal ayu lawan praupani ingkang sami hanampi Sekar Adi Jaya Daru lan Dewa Daru ya Kalpataru awujuding janur kuning rinuci pisang mas pukus cinde sinompari joto kencana sami sunaturake marang panjenenganipun Bapa Winarka dalah Ibu Mami Hidayat. Loro cacahe kakung katingal padha tetek lawan pideksane gagah katingal tur prakasane. Para manggala putri Domas kang hangemba kembar mayang. Kawriyan prabing kumuan kang tinuju. Sajak kalegan jroning pedalih. Bapa Winarka ingkang datsuka Hamarwata Suta makaten sawetawis Panyandra Prasaja putra Pringgodani saweg lumaksana tumuju wonten ngendi papan dunung aso saliraning putra bagus ora liya mung kajaba Abagus Paris Nur Cahyo putra kang manapun Bapa Zainal Abidin dalah Ibu Musyaroah. Yuk. Ya. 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 Hei. Awas. Yuk. Ha. Yuk. Ho. Ah. Oi. Ya. Gagah katingal prakoso sekti tur mandraguna Kang Mas Aryo Gatotkaca balung Wasyata kawat sami badhe haniti pirsa lumaksananing para manggala pagrayu lumaksana tumuju wonten ing sasana pregol ngajeng
mangklung tumiyung regedhek-regedhek pindho swaraning samudra pasang sedaya mangarsa rebut gancang lamun Cinandra kadya Mahesa Krudha candrane kang kumenyar mawa Prabu kentar-kentar winarganda widodasar hana teja anenung kekuwunya memalangsih kekuwunya sekar cempaka mulya siat mojo pinanganten kakung hanengke Abagus Faris Nur Yahya mijil saking sasana Paleman ing ayap para warga Wandawa lan para kadang kedayan kang samiya surak-surak mawurahan kadya ambata rupa wonten ngersane ketingal yudha manggala yudha prastiwa manggala talangpati ya cantang balung angersa kawilujenganipun risang Abagus parandene wonten wuntatipun ketingal satriya kembar wadanane lan kembar busanane sinarya hangembo sekar adi jaya daru lan dewa daru gagah katingal piteksa sekti tur mandraguna Abagus Faris Nur Yahya nyeblak sampur melintir gumbala wadana sumunar katon bingar pindho kencana binabar marma saking wandra hamung kepireng swantenipun ingkang sami maraseba lamun Cinandra kadya cantaka lelomban ing patirtan kathah ingkang sami kaasta katingal ana sawung setamana wagingan awujuding tumbak klasa bantal wos krambil sedayaning sami badhe katampi marang keluarga ageng bapa winarka katon katingal wis dumugi wahyaning mangsa kala kodrat sangka panguwasaning Gusti jalu tanapi wanudya kang sajuga mijil priya kang sajuga mijil putri kekalihipun harsa wisudan panggih samapta hanggenipun mangarsa pujangga piniji ana satriya kembar sami ngaturake silih sekar adi kembar mayang kayu kelepu dewa daru lan jaya daru awujuding janur kuning pisang mas pupus cindhe sinompari jata kencana biar katingal padang sumilak kahanane lamun Cinandra saking Wandrawa kang putra Atmaja jumangkah marma badhe saweg ngaturake balang binalang gantalan ya punapa ta sarta wedine gantalan ingkang tansah ngangge balangan awujuding godhong suru salembar kang dilinting tansah katon benang lawe awarni seta sami ngaturake ajawat asta minangka labuh janji suci binerkahan mantra suci mantra rahayu Kang Mas ngaturake sungkem pangabekti lan sugeng rawuhipun panjenengan Anjengku ana ing sacelake bokor kencana minangka wadhahe kembang triwarna canela ingkang sami rinolos tigan tansah sarwa kaidah katingal pecah saknalika
minangka idak tigan kang putra badhe nyuwun idilan pangestu anggenipun tata jalma awiji dadi samparan sisih kanan gumantiya sisih kiri bektining gesang urip ana ing alam pepadang kusumaning ayu nak elok marang Abagus Yahya katingal kapara nyata tandha yekti setya klawan tristaning putra Atmaja awiji dadi samparan sisih kanan lan keri sampun ndungkap cekap paripurna sami badhe kajunjung derajatipun daya Si Atmaja pinanganten sarimbit dan parepeki marang pamidanganipun miat katingal alon lan arih minangka mider kelawan ngidring jagat mider kelawan ngidring katresnansih mider angka sepisanan kalajengaken mider kang angka kalih nganti ndungkap kang paripurna mider kang angka 3 sami sangga jajar sangka sisih kiri kusumaning ayu katingal wanudya kang sulistya ing warna ayu katingal kang praupane gandes katingal kang luwes sesolahe maraatik katingal kang lembean yen sinawang sangka wandra kadya jalmaning widodari putra bagus gagah prakasa pideksa katingal tur sekti mandraguna setya kelawan tresnaning bapa winarka dalah ibu mami hidayat kang putra badhe saweg ngaturake unjukan tirta nirmala banyu suci binerkahan mantra suci mantra rahayu binerkahan marang kang putra Atmaja kang ugi dipun wastani tirta perwitasarya banyu panguripan suci penggalipun kang putra Atmaja anggen gesang mangke pikantuk ridaning Gusti panguwasaning jagat anggennya tata jalma tenan ingkang putra tumuju wonten ing dampar denta kursi gading dampar kencana si pinanganten katingal sami sinindur kalian ponang sindur ingkang awarna wrikta miyang seta wrikta tegesing abrit leripun si pinanganten tugu sampun wantun tumuju lampahing bebener parandene seta tegesipun putih pinanganten kekalih anggenipun ngreksa bale wismanipun tansah linambaran sucining penggalih datan nalisir saking paugeran wrikta miyang seta nyata lamun pinanganten wani tumindak kang suci nuju santosaning keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah min yaumi hada ila yaumil kiamah kae longger putraku saklorong pindho langgam penganten anyar bera-berawaning atining Rama lan ibumu ya kae kang winastan sasana agung bale winangun sawangen ya ngger pamujiku nulya sakjroning batinipun Bapa Winarka
dalah Ibu Mami Hidayat sigra asung sesanti lan patuladan ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani tumuju wonten ing sasana piniji ya sasana rinengga Bapa Winarka tansah saweg pinarak lenggah wonten ing sasana dampar denta kursi gading dampar kencana kang putra ingkang badhe katimbang tindih ya katimbang pangkon kanthi kadherekake ketawang Ibu Pertiwi aturaken sugeng rawuhipun para pandherek pangombyung keluarga kengking Bapak Zainal Abidin dalah Ibu Musyaroah ramane panjenengan tansah ndak aturi nimbang putra sakloron kuwi abot kenti sangka pangrasaku ya Bu padha bobot timbang syukur yen kaya mangkono senajan ta sawijining putra mantu ramane ayo padha-padha digulawentah kaya anake dhewe aja nganti ana emban cindhe lan emban ciladan aja nganti bedak-bedakno senajan ta sawijining anak mantu ya bune ayo padha digulawentah kaya anake dhewe ya bune ger putraku saklor kanthi bombong bungah kebak katresnaning Rama siramu tak lenggahke ana ing papan kang mulya besok panujune wong tuwa mulya lahir kelawan batinmu bisa sakmadya urip ana ing alam donya ya ngger ngestokake dawuh nggih Rama ngestokake dawuh Bapa Winarka dalah Ibu Mami Hidayat kasuwun pinarak lenggah wonten ing sasana pakajangan kalajengaken candhaipun adicara tampa bondo kaya utawi kacar kucur pinanganten kakung sageta jumeneng sak utawis sami hangasta arta receh kacampur beras ketan punika kang dipun wastani adicara tampa dana dipa dana dipa minangka rajaning dunya brana kacang kawak kedele kawak kabeh kaya dadi sanak kacar kucur minangka kabeh manjing sedulur tandha yekti bilih adicara kacar kucur pinanganten kakung tansah nggadhahi tanggel jawab mengkono uga mangke pinanganten putri bisa hanyekap-nyekapake bondo kaya ingkang sampun tinampi sangka garwanipun kanthi kebak bungah kelawan katresnan sih bondo kaya ingkang badhe sun aturake marang panjenenganipun Rama lan Ibu ngaturake sungkem pambagya marang panjenenganipun Rama lan Ibu awit kula sak garwa sampun hanampi dana dipa lan bondo kaya sangka garwa ira menika wujud tandha yekti bilih guru nadi kula nggih panutan kula Kang Mas Faris Nur Yahya ingkang paring asma yekti sampun bangkit dewasa maring dana dipa anggenipun budidaya tak pompone ya nduk
tak simpene nganti primpen ana ing gedhong peteng kene. Syukur sekehing jumurung nger dadya dana kirti ya nger mugia tembe mburine mangya bagya mulya raharja tan kurang sawiji apa ya nger ngestokake dawuh Rama Ibu. Kalajengaken candhaipun adicara dahar klimah sami kita dhereke rantaman adicara candhaipun Kang Putratmaja ingkang badhe saweg ngaturake dahar lan dulang dinulang kanthi ladrang Asmarandana. Dupi katingal sampun samapta. Sri Naranata Harsa Kembul Bujana Handra kinarya prasetya sineksenan aksagunging para nupiksa. Sekul punar abon-abon tempe srundeng lan dadar tigan. Sekul punar manah kang samya bingar. Abon-abon tempe mirasa karyaning dhewe srundeng tansah gandeng kang sami rentengan. Dadar tigan ing donya tumebing delahan tresnaning Kang Putra Atmaja. Pinanganten prasetya pati brata tegesipun. Nunggal prasetya nalikaning gesang ngantos pralaya sareng ing donyanipun ugi sesarengan manjing swarga langgeng. Dasar penganten kakung Nararya Mahacara lamun Cinandra Nararya wong kang mulya Mahacara satemah lembah manah welas lan asih. Parandene pinanganten putri Laksmi Kamini kadya widodari Laksmi Wanodya Ayu Sulistya ing warna kamini melas lan asih. Sami ngaturake dulang dinulang tandha yekti setya kelawan tresnaning Kang Putra. Gesang satuku urip sami sesarengan abot kelawan enteng tansah dipun tampi. Sedayaning sangka panguwasaning Gusti Dat Kang Maha Suci. Gusti murbeng dat ya Gusti Allah. Urip sakjroning sedayaning ana ing bumi pertiwi. Mangkono lamun Cinandra pindho Bathara Kumajaya miyang Bathara Kumarate mung wing kayangan cakra kembang ewon dene dahar klimat minangka tandha yekti manunggala setya kelawan tresnaning Kang Putra. Unjuk antirta wening samubarang kang arsa linambar wernaning penggalih bisa tinemu hayu tan bisa hangayomi. Dungkap katingal cekap paripurna para manggala sami sigra mandhap sangga sasana piniji kalajengaken candhaipun adicara mapak besan rawuhipun bapa lan ibu Zainal Abidin Dalah panipun Ibu Musa Roah. Katingal rame kang swaraning manuk perenjak kaya-kaya ana tamu agung kang badhe humarak sowan rawuh ora liya mung kajaba ya rawuhipun bapa dalasan Ibu Besan Sagotra. Panipun Bapa Winarka dalah Ibu Mami Hidayat sami ngaturake ajawat asta. Sami ngaturake salam taklim, salam takdim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yuk
jebul kae kang tak anti-anti wis tekan kene ngaturake sugeng rawuh Ibu Musyaroah wonten ing dalam kaula dusun Purwojati Ngara Mojokerto katuran pinarak kanthi sekeca wonten ing sasana Pakajangan Bapak Zainal Abidin Bapak Winarka tansah sami nderekake Rama lan Ibu Besan Sagotra kanthi alon-alon kemawon tindakipun dadi tentrem katuran pinarak Bapak Zainal Abidin wonten ing sasana Pakajangan Bapak Winarka bangsa tumuju wonten ing sasana Pakajangan sisih tekanipun Kang Putratmaja dipun lajengaken candhaipun bilih Kang Putra badhe sungkem bekti ana ing sandhaping pemodo. Canela wagingan keris lan sak piturute badhe rinolos. Jabul kae kang tak anti-anti wis tekan kene Kang Mas. Ngaturake sungkem lan pangabekti kula nyuwun agung ing samudra pangaksami awit kula ingkang badhe rinolos wagingan gaman keris lan sak piturute asmanipun awit sekedhap maling kang badhe lumaksana tumuju wonten ing saandhaping pepada nyuwun idi lan pangestu marang panjenenganipun Rama lan Ibu. Wahyaning mangsa wigati lumarapeng yoga tama sumungkem ing pepadane sumungkem ring Ibu Rama diagung pangaksama ngenya mbrayan mring rahayu tinebihna ing beda sungkem pangabekti kula minangka tandha yekti guru nadi kula nggih panutan kula garwa kaula Rama Ibu sungkem wonten ing saandhaping pepada nyuwun idi lan pangestunipun awit kula sampun bangkit dewasa dinten sakmangkitan sakapundhut krama marang sisian kaula Kang Mas Farid Nur Yahya ingkang paring asma lenggah satata kula Rama lan Ibu tansah marak sowan dumateng panjenengan nyuwun idi lan pangestunipun kanthi nama-nama ya anakku sungkem pangabektimu wis tinampa gawe seneng ing atining Rama lan Ibumu
pamujiku yo nak diake tampan nono yo ngger kono-kono ngger tansah lumaksana tumuju wonten ing papan yuga Brataram wepun bapa lan ibumu patembayaning tekadku lenggah sak tata ing saandhaping bapa lan ibumu awit bapa lan ibu hangrantu marak sowanipun sliramu lamun dinulu ketingal angles kekes prasasat linolos otot bebayunipun Rama sungkem pangabekti kula nggih putra Atmaja ingkang arsa nuju ing Citrapata tegesipun tumuju wonten ing bebrayan agung lumampah nut lembaran agesang enggal marma mboten saged mokal kalamun nyuwun berkah lan pangestunipun inggih Rama tak tampa ngger putraku nulat pangandikaning wong Jawa ajiwa jawi bapa kelawan ibu sagarwa putra sami cudya wacani tegesipun sami luruh lan arih ngangundika lan nyabawa bapa ibu kepareng kula marak sowan ngaturake sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ing saandhaping pepada jenghandika tumuntun kula nyuwun panjurung berkah kelawan pangestunipun anggen kula bangun bebrayan enggal marang sisyan kula keget rumaket gambuing astopan tumetes waspaning kamulyan sineksenan sagunging para pandherek pangombyong keluarga kakung miwa putri pikantuk sedaya sahwaping lan berkahipun para sepuh parapini sepuh tawang-tawang tangis prasasat sinendal miyang Gorawalan sigra sami ngangundika Kang putra sami ngagem canela ingkang sampun rinolos wagingan duwung keris lan sak piturute asmanipun badhe sun bangsulake malih awit minangka tandha yekti setya kelawan tresnaning Kang putra badhe ngaturake jumbana setunggal kalih kelawan tiga alon ditahan sampai nanti adzan salat subuh nggih ben suwe to Mbak Nuk nggih ya sampun Kang Mas nuwun sewu kula ingkang badhe mbangsulake wagingan panjenengan nggih keris panjenengan duwung panjenengan ingkang sampun rinolos kula agemake malih wonten raganipun panjenengan mbobile panjenengan ngagem busana kados mekaten kadya Kang Mas Arya Gatotkaca kang gagah prakasa pideksa tur sekti mandraguna mekaten rantaman adicara panggih lan wisudan pingananganten sampun ndungkap paripurna sedayaning tansah kasuke dipanipun Ibu Juru Sumbaga ya tata busana awit panjenenganipun Mbak Mami Elok Salon punika kagungan rias penganten tata busana ingkang kondang kawentar wonten ing leladan Kecamatan Ngoro Kabupaten Mojokerto sedayaning saking Mbak Mami Elok Salon kula mung saderma makarya sami kang sesarengan hanyeng kuyung adicara panggihipun kang ngaturaken sugeng rawuh panjenengan wonten ing dalamipun Bapa Winarka dalah Ibu Mami Hidayat bilih rawuhipun panjenengan ingkang ugi dinten punika tansah kawantu-wantu
Ugi rawuh panjenengan minangka tandha yekti setya kelawan tresna rawuhipun panjenengan tansah paring idi lan pangestu marang Putratmaja anggen mangke Putratmaja mangun bali wisma lantaran idi lan pangestu doa lawan restu panjenengan ndadosake keluarga ingkang ayem tentrem pinaringan rezeki gemah ripah lojinawi tata tentrem ketara harja dadi keluarga kang sakinah wang-wang ismunggara cito balung paket duh mbok kuno bejo
pergiwa setya kelawan tresnaning Kang Mas Arya Gatotkaca minangka tandha yektine kadya lir gumandya marang Putratmaja Kusmaning Ayu elok Miftahur Rasidah dalah Abagus Faris Nur Yahya gandrung pergiwa kelawan Gatotkaca minangka tandha yektining katingal kapara nyata diajeng Kusmaning Ayu pergiwa menika tandha yakti setya kelawan tresnaku marang siramu tak uber nganti ngendi papan dununge siramu yen nggo sliraku tansah gadhahi rasa tresna lagir tumusing batinku tampan ana ya atiku Ayu siramu bakal tak bawa mabur marang ing Angkasaraya tandha setya kelawan tresnaku marang siramu pergiwa pergiwa Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim A'udhu billahi minasy syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الآية صدق الله العظيم Hadratil Mukarram para bapak alim ulama tokoh masyarakat tokoh agama, sesepuh bini sepuh dusun Purwojati ingkang kawula hormati, yang terhormat pengiring saking pihak mempelai putra dan yang terhormat sahibul hajjah Bapak Winarto dan Ibu Mami sekeluarga, wabil khusus mempelai berdua Ning Elok Miftahur Rasidah dan Mas Yahya Faris Nur Jafia yang sangat-sangat berbahagia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menimpahkan rahmat, taufik serta hidayahnya kepada kita semua, sehingga kita dapat berkumpul dalam acara temu manten ini dalam keadaan sehat walafiat. Kedua kalinya, salawat serta salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada junjungan kita
Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjukkan kita dari jalan kegelapan menuju jalan yang terang benderang, yakni ad-dinul Islam wal iman. Hadirin, di sini saya sebagai pembawa acara langsung saja saya bacakan susunan acara pada sore hari ini. Adapun acara yang pertama yaitu pembukaan, kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, ketiga sambutan-sambutan, keempat penutup atau doa. Untuk acara yang pertama, marilah kita buka bacaan suratul Fatihah. Mudah-mudahan acara demi acara berjalan dengan lancar dan dapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Untuk acara yang kedua yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Al-Ustadz Arifin. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa imma ta'au kutilan qalabtum ala a'qabikum. وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله قد أعقابكم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات
يتفكرون صدق الله العظيم. أخيرا ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim wa ballagha rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Terima kasih atas pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran tadi. Mudah-mudahan kita digolongkan orang yang istiqomah dalam membacanya dan kelak nanti dapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk acara yang ketiga yaitu sambutan-sambutan. Adapun sambutan yang pertama yaitu penyerahan dari pihak mempelai putra kepada Al-Ustadz yang mewakili kami, persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika ayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidon ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, dusun Purwojati ingkang kawula hormati, dumateng para sesepuh, para bini sepuh, para pejabat dusun ataupun desa Purwojati ingkang kawula hormati, dumateng Sokibul Hajah inggih menika Bapak Winarko kalian Ibu Mami sekeluarga ingkang kawula hormati, dumateng pihak kemanten kakung inggih menika Bapak Zainal Abidin kalian Mbak Muzaroah ingkang kawula hormati, dumateng segenap pengiring dari kemanten putra yang sejak tadi sudah ngecemil mawon. Teko-teko pun ngecemil mawon kula tingali mau. Kula mengke mboten suwe-suwe, nek suwe-suwe mengke jajane Pak Narko niki telas kira-kira. Ngapunten Pak Narko, guyon nggih. Nggih. Mengawali sambutan saya selaku wakil dari Bapak Zainal Abidin, monggo tansah mboten kesupen manjataken rasa syukur sarta tafakur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula lan panjenengan sami taksih pinaringan nikmat
ingkang arupi nikmat Islam, iman, nikmat sehat lan kesempatan pramila sedaya wau namung nikmat saking Allah ingkang perlu kita syukuri kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat serta salam mudah-mudahan tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring bimbingan suri toladan dan petunjuk melalui adinul Islam, ajaran agami Islam ingkang tansah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula minangka wakil saking Bapak Zainal Abidin kalian Ibu Muzaroah ingkang sepindah keranten kula sedaya niki tamu pramila kula bikak kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dumateng keluarga Bapak Winarko sekeluarga. Ingkang nomor kalih matur suwun sanget atas penerimaan ingkang arupi kekerabatan, ingkang arupi panggenan, ingkang arupi pasugatan utawi napa kemawon ingkang dipun aturaken dumateng kita sedaya. Mugi-mugi amal kesayan panjenengan dipun catat kalian Allah sebagai amalan ingkang sae. Ingkang nomor 3 nyuwun ngapunten mbok bilih anggen kula rawuh wonten ing mriki kala wau mboten saged mbeta ingkang rangkung mulya utawi langkung utama namung sakmadya mawon. Pramila mbok menawi wonten napa-napa ingkang boten ngresepi dumateng manah panjenengan Bapak Winarko sekeluarga, kula atas nami wakil saking Bapak Zainal Abidin nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kata-katahipun. Ingkang nomor sekawan inggih acara ingkang inti nggih menika kula dipun aturi utawi dipun kengken kalih Bapak Zainal supados masrahaken Mas Yahya pramila dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mas Yahya kula aturaken, kula pasrahaken dumateng keluarga saking Bapak Winarko sekeluarga. Monggo mbok menawi anggenipun kekeluargaan sestrawungan wonten ingkang mboten nyeceki utawi mboten ngresepeti dumateng manah panjenengan keluarga Bapak Winarko sekeluarga, kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kata-katahipun. Ingkang nomor gangsal sak badhanipun pawiwan menika utawa resepsi menika kula sak rombongan nyuwun pamit mbok menawi mangke mboten saged pamit setunggal mbogo setunggal dumateng keluarga saking Bapak Winarko sekeluarga, sepindah malih kula atas nami keluarga saking Bapak Zainal Abidin nyuwun ngapunten lan nyuwun pandonga panjenengan sedaya anggen kula wangsul sak rombongan saking mriki ngantos ing griya bali panjang. Mugi-mugi atas doa restu panjenengan sedaya Allah tansah ridho melindungi kita sedaya selamat wilujeng ngantos ing griya. Ingkang terakhir monggo dipun doaken mugi-mugi kemanten kekalih Mas Yahya kalian Mbak Elok anggenipun membina rumah tangga, mudah-mudahan Allah ridho memberikan bimbingan dan petunjuk dalam membina rumah tangga sehingga dijadikan pasangan ingkang sakinah mawaddah dan warahmah.
dan langkung-langkung lebih penting lagi mudah-mudahan segera diberi momongan ataupun keturunan. Mudah-mudahan seperti itu, karena kalau wingi Pak Zainal bancaan teng griya kepengin ndang momong putu sanjange ngaten. Makaten napa ingkang saged kaluturaken kula mboten panjang-panjang, mboten dangu-dangu keranten wau pun nunggu suwe enten nek sekitar 3/4 jam atau bahkan sampai 1 jam. Pramila sepindah malih kula atas nama Bapak Zainal Abidin kalian Ibu Muasaroh matur suwun sanget lan nyuwun ngapunten mbok menawi wonten kekirangan utawi wonten ingkang boten keresepaken dumateng manah panjenengan sedaya. Lan kula atas nama pribadi selaku wakil saking Bapak Zainal Abidin mbok bilih anggen kula matur utawa nyampekaken napa ingkang saged kalawaturaken wonten ing acara resepsi menika. Kula atas nama pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang sakata-kataipun. Akhiripun wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas sambutan-sambutan tadi. Mudah-mudahan kita semua dapat mengambil hikmahnya, khususnya bagi mempelai berdua, dengan harapan mudah-mudahan rumah tangga mereka dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk acara yang keempat yaitu penerimaan dari pihak mempelai putri. Namun di sini saya sebagai pembawa acara dari awal hingga akhir, apabila ada kata-kata yang kurang berkenan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah warridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Dr. Andes Muhammad Yosa kami persilahkan beserta doanya sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak Pak Bu ya. Itu ono selamat gak gelem. Selamat dunyane, selamat akhirate. Timbang selamat sore engko begini gak selamat ya. Nek salam iki menyeluruh. Selamat dunyane, selamat akhirate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang bisa angkas ya peditalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiatina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Shadaqallahul adzim wa sadaqa rasulun nabil karim
wa nakenu ala dalika minazahidin. Dumateng sahibul hajat menika Bapak Winarko keluarga kang kawula hormati, dumateng keluarga besar Bapak Zainal Abidin dan pengantar saking Krian yang sangat berbahagia, dumateng tokoh agama, tokoh masyarakat Dusun Purwojati ingkang kawula hormati. Monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring karunia rahmat taufik hidayah, kenikmatan iman Islam, kenikmatan kesehatan, ugi kenikmatan kesempatan. Sehingga kula panjenengan sedaya saged rawuh wonten nggih menika dalipun Bapak Winarko keluarga Dusun Purwojati, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto. Saperlu nggih menika penyerahan. Yang kedua adalah silaturahim. Mugi-mugi nggih menika pertemuan kemanten ing sore menika ndadosaken nggih menika pertemuan ingkang barokah lan asal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih selawat salam kula aturaken dumateng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng sahabat-sahabatipun, insyaallah dumateng pengikutipun utawa umatipun ingkang sampun paring petunjuk margi ingkang leres dumateng kula panjenengan sedaya, sehingga kula saha panjenengan sedaya tergolong tiyang Islam, iman lan takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian yang sangat berbahagia, kula mboten perlu kathah niki Bapak Ros. Nek balik nek sik mambu kemanten mambu ini kemanten anyar niki ya. Gak usah ditutur mundur mas maju mas ya. Kecuali nek kemanten mambu niki manten lawas niki ya. Jadi kula mboten perlu kata sepindah malih nggih menika Mbak Elok kalian Pak Paris. Kula suwun nggih menika menempuh baktera hidup baru supados nyontoh rumah tanggae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siji salate aja lali, salat 5 waktu niki Mbak Elok kalian Mbak Faris. Loro pandai bersyukur Mbak Faris nggih. Mas Faris keliru Mbak pisan ndak. Nggih, salat aja lali, salat 5 waktu iki. Jadi masih apa mari subuh bal-balan aja nganti lali. Iya. Loro sabar. Ya, sebab menempuh rumah tangga baru iki kudu sabar. Sebab ana ayalangane, rentangane ya ada, masalah ada. Nah, niki kudu sabar. Nomor 3 pandai bersyukur. Baik syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mbak Elok menawi dipun paringi nafkah sedikit, nah ini harus pandai bersyukur. Nah ini. Jadi kula suwun kanthi sanget. Terus yang terakhir kula suwun kanthi sanget nggih menika taat dhateng Allah, taat dhateng Rasul, taat dumateng pemuka agama, taat dumateng tiyang sepakale, terutama Mbak Elok harus taat kepada sang suami. Nah niki. Jadi kalau suwun Mbak Elok kalih wani-wani karo si lanang. Temenan. Sebab ridhone bojo lanang dadi ridhone Gusti Allah. Bendune wong lanang dadi bendune Gusti Allah. Lha niku. Mboten kata-kata, kata kula terjemahaken situk-situk wis nggih niku wau. Wis nyuntuh rumah tanggae Kanjeng Nabi supados nggih menika Mbak Elok
kalimat Paris supadoso menempuh rumah tangga baru, rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita doakan kemanten kali barokah umure, barokah rezekine, barokah keturunan nerane. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syaratal ladzina an'amta 'alaihim A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdaz zakirin, hamdan naimin, hamda yu'afi ni'mau kabi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu amma yambaghi lijalali wajhika karima adim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alil muttaqina imama. Rabbana fir lana dunubana wa kafir anna sayiatina wa tawaffana ma'abror. Ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Syaratal ladzina mekaten ingkang saged kawula aturaken bobile wonten kirang langkunge nyuwun agung isi pangapunten. Akhiron hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.